Aturaken sinar nganti Wan Daru Campur Sari monggo. Seenggaknya Dewan Daru ini kompak kok tenan semangat. Lah iya, kok awak titik bleret. Nah, ora bareng. Dadi mulai dari pagi sampai sore ya kudu tetap semangat. Iya no. Para nono munggah ya kopi ning sayange iki kok. Heeh, iki penyanyine ya sik kelangan kopi, heeh. Tasik kelangan kopi Pak niki. Riku nggih tasik kelangan kopi. Heeh. Mbok menawi wonten request yang wingke. Nggih. Pacaane sarwa asri Daru kompak no. Thank you.
Nah niki utaminipun kangge Hanyu Gotor ayo para pangombyong pisan kang mijil saking Dukung Lumpang Desa Nglebeng Kecamatan Panggul. Panggul. Ya nggih. Nah niki sampun karoyo-royo saged rawuh senajan to ning sor mau dalane ya rada lunyu titik ya ora apa-apa. Ya mboten napa. Mboten dados boyo. Oh, mboten dados apa? Boyo. Mboten dados boyo. Oh, apa ora sing nyambik pisan ngono to jane. Iya, iya nak. Bacot nggih, Pak. Ah, nggih, bacot. Yen sangut wimbo bakul nyata. Sing tukange bot sing isih mburi. Nggih. Banter dhewe. Weh cah kae kaya. Anu lho, Pak. Heeh. Kamu dhewe lho, Pak. Ora. Heeh, seger. Oh, segerdu kecamatan. Iya. Lembasan jejer kalih son kilene niku rene Ya judane. Allah. Wah karo sing kontrolne sebelah kuwi lho. Heeh, ngono kuwi jenenge kewanen ya. Dipadakne karo sing sisihmu kuwi lho. Kaya TV 50 in. Ya ampun. Ya Allah. Ya ampun. Pacaane sarwa Iya nak, Hani Cahayu sampai dipun aturaken kalawan tetembanganipun. Kadung tresno, Kadung tresno.